Oridu mawara mengawara-warahan tengarane wong ajurit kang meguru kongso dadagat ya budula wara pandriting durung wesir kata ingkang Swatama iya paman kowe kok sajake kuciwa budalmu sigrak arep nyekel Petruk bareng kowe balik kok tanganmu salah dhuwur eneng apa kula gelo kalian Petruk gelane piye nggar Petruk kula tantang kula ajak perang malah gegujengan piye nggar guyu-guyu kados jaran guyu kaya jaran iya paman ateges menika nyepelekaken kalian kula dipun tantang perang kok malah guyu-guyu kados jaran iki mau jane buka wadimu lho buka wadi kula dos pundi paman ngene ya ngger kowe tak critani nalika bapakmu sik nom-noman biyen ya ta lunga saka negara atas angin arep nyebrang Bengawan Suwilu Gangga ora bisa lah terus neng kono bapakmu Durna kuwi bengok-bengok karo Adeg Sayembara sapa sing iso nyebrangke aku ya ta kowe tak critani lho aja nesu lho mboten paman sapa sing bisa nyebrangke aku yen lanang diaku dulur Sinarawedi yen wadon bakal dadi bojone wah ngoten sae paman iya apik wis ra critane apik lah bareng ing kono ora ana siji lorone menungsa eneng Betari Wilutama kang mimba dadi jaran ngene critane ngono lah jaran kuwi sanggup nyebrangke Kakang Durna ya bapakmu merga Kakang Durna iki mau numpak ning gigire jaran digawa mlaku karo klegot ning tengahing Bengawan lah Kakang Durna ki meneng-meneng kok ngrugo nah bar numpak jaran kepenak mundur dateng pundi paman menyang pusate lah Kakang Durna rumangsa kepenakan numpak jaran lah kok ora ngerti clonlone mlorot lah jaran ki mau kok meneng-meneng kok ndegek Kakang Durna ya ndegek niku pripun ora ngerti ora tak critani lah bareng tekan pinggir jaran dilalah kersane ngalah jarane mau mbobot utawa meteng wah sae paman lah iki perlu disinaoni kowe kudu ngerti lah bareng jaran lahir jaran bobot coer nang pinggir Bengawan nglairke jabang bayi lanang wah saged nggih paman kok sae sanget apik lah mulane terus jaran ki mau nglairke bayi lanang di gulawentah dening Kakang Durna tansaya gedhi ketok bagus rupane ning sikile ora lumrah menungsa sikile tracak jaran lajeng tracak jaran mau ora diketokke nganggo sepatu lho lah kula niki kok nggih kados mangkaten sing dikarepne Petruk ki nyemoni kowe iki jane anak jaran wah edan Podar Sorak merata, kantong balong Petruk kurang ajar wani-wani buka wadine Swatama anggep kowe ayo di menungsane wih Dara Swatama nesu ben aku tak etok turu ngeleles ya apa piye wong aku beda karo mbiyen iki iso maling iso turu aku entenane
iki sing masalah. Mati. Aduh. Rumasane. Aku nek mung tangane Ndara Swatama. Lah mbok nyekel watu ora tak rasa. Ayo. Ayo. Jebulane kowe nyepelake karo aku. Kowe nyepelake karo aku. Kowe nyepelake nyemoni karo aku. Nyemoni pripun? Kowe ketemu karo aku ora nantang malah kowe guyu-guyu. Lah nggih, kula guyune jenenge sae. Oh, iki sapa? Mati kowe Petro. Ayo. Ora protes, jam protes. Lah wong anake Pendhita Durna. Durna mbiyen ya aku roh critane, roh sejarahe. Pengapesanmu ngerti ya? Jaran ki pengapesane sikile kudu dipaku. Biyen diarani nganggo telumpah. Nah, golekne paku. Sikile tak pakune. Wah, iki. Petro, aku bawake. Tak tapel kowe. Tapel kuda. Ayo mati aku. Wah, ora kena gendokar kowe. Ayo mlaku wis mincang kowe. Ayo. Sapa sing maju? Ayo. Kantong bolong pepet. Kantong bolong trok ku ngepel lagi barisane soto kroko tapan iki ayo Petro ayo arep ngopo kowe nyandak gaman mati ayo rene iki sok riyaya kurban aku ora mbelah wedhus belah ditraksi mudar kowe ora wurunga kriwikan dadi grojokan. Landang carang saka pucuk. Cilik ngarep gedhe mburi. Bendol mburi tenan lakon iki. Sakawit ya tak rasa iki akibat iki mesti eneng. Mergo aku nekat eneng akibat utawa nggawa akibat. Akibate perang gedhe sing kaya ngene. Ning aku ora wedi. Wis kadung nekat tinimbang aku kewirangan engko wis kadung krungu kanca, krungu sedulur, krungu tangga nek aku arep rabi karo Ndara Kresnawati. Tinimbang burung anggur mati. Lho, engko nek mati warisanku sapa sing ngepek? Piye iki? Ora apa-apa. Warisan kuwi ora jagake. Sing baku aku ngrampungi gawe mujudke yen aku anak Semar. Ben aku ora pamit karo kiyaine, aku ora pamit karo Kang Gareng, ora pamit karo Bagong. Sing baku aku ngrampungi urusanku dhewe. Nekat tak rewangi toh nyawa pecah njojo utaing ludira. Rawe rantas malang putung tak lakoni. Ayo saya rame sing ora nrimake sapa? Ndara Baladewa. Wedi ana Ndara Baladewa kok wedi. No. Terus marono palaran. No. Ngono. Ridumawur. Ayo tok terus tok.
ngendi ya? Ayo sing rukun awak yoyong tak temonane Ndara Baladéwa sing dikarepe kaya ngopo nyandak nenggala paribasane yen nganti beset kulitku aku sambat karo wong tuaku gila roh wong tuaku ya jajal apa karepe Ndara Baladéwa Antok, bala manuk. Nggih, Ndara. Ayo, jebolan iki ora manuk. Karepmu kaya ngopo? Karepmu kaya ngopo? Kowe dikongkon manut kon mundur saka peperangan iki. Kowe njaluk apa dituruti? Kowe kepin urip mulya bakal kelakon. Nyatane kowe ora manut marang apa kang gawe pitunganku. Nggih. Sampun dados niat kula kok, Ndara. Kula tinimbang gurung anggen kula rabi kaliyan Ndara Krisnawati endengaken nyawa kula. Piye? Piye ngentengke nyawamu? Nyawamu kaya dobel, nyawamu kaya rangkep, Iki sing mbok jaluk. Yen ngono iki sing mbok mati wae. Wah. Ayo. Suparmu anak Semar kowe. Anggemu kaya bisa ndilat besi gegan. Prabu Baladéwa ora babar pisan mires karo dapur munajan musik Mandraguna. Ayo bapakmu tokno. Wah, iki sing pasalo. Yen ora tak rampungi nganggo nenggala, ora bakal ical rampung. Mula dene iki aja arep Petro. Tega mentala bakal jebol wadukmu. Jaya maregani padimu Petro. Ayo nono. Yen nenggala iki Petro. Wati banget teman Sinowati Jagadari abote wong arep duwe bojo ayu Mbak Lembak Ulumembak ing Banyuskara
bali lumut angregenggeng aweto kencengan walah mo jebulane lakone anakmu kaya ngene ananging ngarepe kepiye meneh merga kabeh iki mau wis kelakon dikauningani diruhi dening sapa wae pira luputku aku njaluk pangapura ya Mar aku budal wae aku mau ora pamitan karo kowe ya kaya ngene wis dadi lakone uripku umpama aku mati ana tengah dalan Ndara Baladewa kok ora iling karo aku monggo mbiyen nalika lair ya aku sing ngomong karo kiyaine ning arepe dikaya apa meneh panjenengan wis lakone uripku arep Rabi Ayu ki kaya ngene resikone lanang ora oleh nangis wong lanang nangis iki oleh siji nalika lair saka guwa garbaning ibu cenger nangis oleh mergo bayi rumangsa seneng wis metu saka guwa garbaning ibu roh alam padang isining jagat raya mula nek sing ngarani bayi lahir nangis wedi ngono kuwi ya kuwi keliru kuwi bayi sing nomor loro wong lanang oleh nangis nalika dadi manten mergo kanikmatane donya lanang karo wadon ki wis ditemokke dadi jodoh iso nangis mergo lanang karo wadon iso ngluluh padha tresnane entekane kentekan tenaga mangke nyinden ora iso ngantuk mulane ya mbok menawa aku sok ya ngono kuwi. Wong lanang oleh nangis yen tinuju pas dadi manten, merga kanikmatane Gusti Allah ning alam donya kuwi lanang karo wadon yen wis dadi manten, iso nangis. Sing nomor 3, wong lanang oleh nangis nalika arep ninggalke jagat raya tegese mati. Nalika sakaratil maut disambangi anak bojo, anak putu, tangga teparo, wong yen arep mati mesti nangis mripate mbrebes. Ayo delengen sapa ae. Wong arep mati yen sik isih eling mesti mripate nangis utawa mbrebes. Arep ninggalke donya. Lah wong aku lanang kok nangis. Ning nek nganti aku mati ora sida rabi karo Ndara Kresnawati. Petruk mati sia-sia. Ning ora oleh nangis, ora oleh nangis. Mati nglabuhi karo wong wadon kuwi diarani harga diri NKRI NKRI harga diri dudu harga mati belani putri aku kadung kulino pidato ngene harga diri NKRI kleru harga diri adalah harga mati ngelabuhi Ndara Kresnawati nek nganti aku mati terus Ndara Kresnawati dipek karo Adipathuk aduh Adipathuk rada kuslo Ndara nyuwun tulung Ndara kantong bolong Petruk Ndara Kresna Den ana tulise yang widik wong yen sabar lan narima kinacek dawa umure kasempatan kang dadi sedyane Petro nuning nggih Ndara nyapa
Nyapa kowe nangis? Nyapa kowe nangis? Bangeten estu urip kula Ndara. Umpami ngeten mboten pun kadung mboten kula moh. Nyatanipun Ndara Baladewa lamah ngagar nenggala kok teka mentala kali aku ya. Monggo Ndara Baladewa niku singet. Sing nglabuhi kula kalian kiyaine lair. Emut apa mboten nalika wonten Widara Kandhang, nalika Suwita datangi yang Sagopa kali Sagopi. Dibujung-bujung kalian Kangsa. Emut apa mboten? Banget tenan. Dong sakniki kula kajenge duwe gegayuhan umami ngoten ben yen negara Ndorowati digempur kalian Prabu Pandu Bergala ya ben. Ora Petruk, ora. Aku wis matur suwun banget ya Petruk. Dene apa? Kowe iki calon mantuku sing paling apik. Nggih, matur nuwun ya, Ra. Tanpa kowe Ndorowati bakal hancur lebur. Pengan ora ning Petruk. Oh, jenengan pun lengser saking Dampar Kencana. Ning pancen ya ora neng kok Petruk, menungso sing sekti kaya kowe. Oh, enggak. Pripun? Kapan, Ndara? Ngene Petruk. Perkara kowe arep dhaup kelawan anakku Kresnawati wis to. Yakin kowe bakal keturutan. Estu napa? Sarine nyuwun pinten? Mas kawine napa? Ora usah kuwi dadak neka-neka dijumbuhake karo kahananmu. Kowe ra ndek dhuwit. Kok ngerti? Rencanane kula utang jenengan. Apa eneng kok Mas kawin kok njaluk karo mara tuwa iki? Oh, iki jan lecet tenan kuwi. Kan biyen Petruk niki lecet kaya ngeten niki. Sing baku sias Ndara. Iya, Petruk sida. Ajeng pripun Ndara Baladewa minggir. Kowe mengko sambata karo dewamu. Tak papake daramu Baladewa. Tak pitunge. Estu lho. Mpun ngantos wurung lho nggih. Nek wurung titenono tenan. Nek ngampek kula wurung kali Ndara Kresnawati. Wah, lek enek biorpet. Apa Petruk? Lampune kajeng pedhot. Enek cumlorot kira-kira abang ijo. Apa Petruk? Lampu setopan. Nek aja gojek. Mpun wurung Ndara. Iya, aku janji Petruk, aku iki ratu. Nek iya ya ora. Ndara Kresnawati. Petruk kuwi edan iku kayu Petruk. Kayu mbok rangkul, mbok sayang. Kadang gemes aku. Estu Ndara, wis tak papake Ndaramu Baladewa. Weh, sida tenan Ndara Kresnawati. Iki undang aku ndang tak pesen. Aku ndang golek jas. Pak Sulis enak ora ya? Ben masih golek rombengan sing penting bojoku ayu. Wah, dewa. Koko Prabu. Yayi Kresna. Mangkono ngelmu iku sanata saknyatane mung weh ora seping ati saknyatane mung weh ora seping ati piye Yayi Kresna mengko mangkapar kelipun Kakang Koko Prabu Petruk sampun kula kengken mangsul lho Petruk mulih kula petung sampun purun Petruk lila legawa bilih anak kula Kresnawati dipun dhaupaken kalian Lesmana Dalah dalah. Njur iki piye Yayi? Monggo Koko Prabu sampun kedangon manten saking Astina enggal kaboyong dhateng kaputren Ndrawati. Ya yen kowe mangkono mantene tak boyonge. Syukur Yayi. Ayo Lesmana Dragumara. Lopot tenan iki kok. Ndara Kresna licik. Biyen iki cerai lecet. Narayana biyen iki ya lecet saiki ya lecet.
Jare aku sida dadekke mantan. Lah malah mantan teko saka Ngastina. Banget tentrok. Dihapusi karo Ndara Kresna kok kaya mangkon kaya ya. Apeku nyandi, apeku nyandi. Wah, keri apa ceblok iki. Piye arep ngubungi sapa iki ora iso mati aku aduh. Ndara Kresna licik, jebulane manten lanang kok Ngastina. Petruk ketok bolong aja samar Petruk. Sapa iki? Ketok bolong Petruk. Wes Ndara bisa geni. Matur nuwun Ndara. Dan iki kok kejeloke iki lho. Saking demene Ndara. Ndaraku, dewa penolong. Ndaraku teko. Iki edan apa piye? Sabukku kok gelandang. Ndara bisa ngene. Sembah kula Petro. Aku keprungu tak waspadakake Sunggagono. Kowe tamang-tamang tangis. Nggih. Panjenengan Ndara Kresna niku lecet e mboten umum. Lah wong jelas kene arep dadekke mantan malah ngundang Ndara Baladewa tirase dipetong kok malah ngongkon mantene lanang kan boyong terkaputren. Nyuwun tulung Ndara. Iya. Kowe aja samar. Ya iki wancine aku males budi karo kowe Petruk. Males budi pripun? Budi mboten ten mriki lho. Jan iki aku jedak banyol. Lho, nang ature males budi, lagi napa budi kok diwales? Napa mantun nempeling jenengan? Kok dingkolmu mlocot iki. Pripun Ndara? Ngene, Petruk. Tegese males budi. Biyen aku cilek mbok gendong cilek, aku mbok mong. Monggo saiki arep dadi manten, aku arep bantu karo kowe. Wah! Ayo. Sida tenan dadi manten. Ayo. Polahmu. Lah saking senenge kok Ndara. Lajeng pripun Ndara? Ngene Petruk, aku krungu. Manten saka Ngastina bakal kon mboyong ning Kaputren. Kowe mengko gawe geger ning Kaputren. Carane napa kula kenging ngamuk? Ora ngamuk. Napa kula kenging barong? Rumah samu. Mboten, kula kenging gawe geger pripun? Kowe mengko tak dandani Petruk. Kowe tak dandani dadi satira sing bagus. Tenan to niku. Kowe tak dandani dadi satria sing bagus, mengko ning Kaputren Kresnawati mengko temono. Kowe aja ngaku yen kowe Petruk ning tandingen. Mengko nang kono cobanen sepira katresnane Kresnawati karo kowe. Wah. Lajeng kula dipun dandosi, kowe tak dandani bagus. Nek saged bagus terus ngoten. Masamu. Ki wong elek ya elek. Nyapa kok bagus terus? Dibandingke kali Ndara Lesmana Drahkumara niku sik ganteng mriko lho kalih kula. Mungkin terus Ndara Lesmana dugi, terus kula malih Petruk malih, terus moh kalih kula. Pripun ngoten niku? Ora samar Petruk, aja samar. Aku sing nata kahanan iki. Wis maju. Maju tak dandani Petruk. Coba mermomi mripatmu tutupono hawa nafsumu nyumelehno rasamu. Inggih. Merem. Mboten saged. Kon merem kok ora iso. Lah wayang kok kon merem. Ya iki merem. Ya mendeleng terus. Sakedheping netra. Raden Wisanggeni senajan to wujude satira ning setengah dewa. Dasar pinutra dening Hyang Pada Winenang. Satriya setengah dewa. Kawis kebak kaweruh. Eling-eling nalika isih punang jabang bayi. Sampun digula wentah dening Lurah Kantong Bala Petruk mewah ingkang Rama Semar. Jroning cipta nyuwun dhateng Bathara kenging karya jagat. Didandani silih warni dadi satria ingkang bagus.
Gonjang kancing langit kelap-kelap katon lerek kincang ing alis Ari sang mawe kandrung sabarang kadul ing Bolong Petro wonten dawuh pangandika Ndara lho kowe saiki wis bagus kowe wis dadi satriya suaramu aja kaya ngono lha pripun to Ndara wong pancen kula nggih Dik Petruk kowe wis dudu Petruk kae eneng banyu nyemek-nyemek kae coba iki lho mosok to nek banyu nyemek-nyemek lah iki lah oh uyuhe Riko kowe iki jan jlintisan lah mbok ya diambu teko doan pesing apa ora nek pesing biasa kalih yo mesti kancane ning jeding ning sor tembok aduh damput pesing kae Peter rada ngulon sithik kae oh iya nah iki oh telek lencong kowe iki wis padano melek apa iki aja merem ae lah kuwi what iki nyapa Peter astagfirullahaladzim lah kok ganteng kok kaya ngene yo aku kok kedanan karo rupaku dhewe lah kok rupaku malih kaya ngene mang kaya tetek melek lho ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk Ndara matur sun sanget Petro nggih kowe aja gawe swara sing kaya mangkono kaya patrepe wong bagus suarane rak ya sing apik monggo dipun dandani mawon Den kula niki nggih mboten sagete namung yen kaya mangkono keprungu ngertian kowe Petro monggo kula nyuwun tulung anu didandakaken ten pundi ten Cungkup rumah samu napa ten Blitar rumah samu gamelan mau piye lah ten pundi Ndara maju sik tak goleke watu lah kok watu pripun to maju nggih aduh yung kowe dituthuk kok Mas cangmil ae ya banteren Petro bonen lho kegeden kuwi suarane ndaraku ndaramu Gatotkaca oh ini njukne titik dijedul kon isor oh jedul kon isor masane bonang kuwi jedul kon isor bonang mesti ono jedul Petro bablasen Petro wonten dawuh nah kurang cilik maju neh jedul mawon iya ya jedul kula demen dijedul Petro wonten dawuh pangandika Raden aja kemayu rumasamu tandak ludruk apa piye kula mantun dijedul ngantuk ya aja guyan kowe nggih kakean dijedul ya Petro nggih maju Petro wonten dawuh pangandika Raden ya ngono kowe mengko aja nganggo gendhing sing kasar ing ngatasé satriya kudu kaya satriya latihan iya mangke riyen iya wis latihan kanca gaweke sukma ilang apa sukmamu arep ilang opo piye mlakune satriya iki ya sing apik kok sukma ilang glangsaran Pangkor apa Asmarandana Kumba Kastawa nggih Kumba Kastawa mawon kowe iki arep nglaras sapa ngono iki ayo jajal patete nyongo
riris hado pawane ing raanu aja kesik-sikane nalikane ra ing dalu iki laras kok unjuk iki nyapa ra ing dalu lho dalu aku ngrasake iki jan pegel tenan Petro tinggal ngalih mangku sepiro mang Kresnawati Yayi saiki aku wis bagus aduh untukku pasangan jeblok iki angel iki wah ngowos tuk nah Yayi Kresnawati tresnaku mung karo sira Yayi lho aku mang jenenge sapa iki lho nyandi wong iki mau wah kumat meneh balik punya nyapa tak dijak tak tinggal singitan mboten swara kula kok balik maneh mulane iki baku ora kena nggo gojek yen kowe nembang ya nembang sing apik mangke to Raden kados pundi saged malih sekeca swanten kula mulane satriya kuwi kudu netepi darmaning kasatrianmu aja sembarangan duwene nggih Raden aja nganggo jeneng Petruk sinten kowe tak jenenge Bambang Sukma Winangun tingun pun enten tingun dengunmu Bambang Sukma Winangun nggih mpun piye ngertos nami kula sapa Bambang Samingun Sukma Winangun iki jan budhek ngalang-alangi sing gonang kuwi. Delengi kupengmu. Oh, lah metu rusuhan. Layak. Pangapunten Raden Lisanggeni. Wisanggeni. Oh, tapok pisan Lisanggeni enggak. Yayi Kresnawati aja ngakak. Kowe kok binteng-binteng tak tapok pisan. Yayi Kresnawati aja kaget aku sing teka pun Kakang garwamu garwane ingsun. Garwane ingsun. Yayi Kresnawati pun Kakang sing rawuh. Sugeng rawuh Yayi. Sangsaya taluraras abhyara kang lintang gumedhap disti sunya tengah wengi
lumrang ganda ning puspita karangyaning putyanira sang dwija parambreng lira swaraning matu pronto lira swaraning matu pronto lai ndagagak ugak sak bulita mel mongko apan aku sabejagong ning Bali Agung kene anakku kumpul siji nala garing loro petruk telu bagong mongko wis pirang-pirang sasi iki anakku petruk kok ora katon loro lho Pak gring aja ngono lah piye ora leh kabar blas ki monggo datang wis ki apa neneng apa-apa petruk ki mesti kabar-kabar karo aku lah saiki ora enek genahe ki eneng apa ta iya gareng kuwi ora weruh ora mo ya muga-muga wae ora eneng ngalangan sawiji apa jurone Petruk wis ora katon sowan wis pirang sasi iki aku kok menggalih karo adimu saka rumasaku adimu iki munggah ana ing gunung saka wisik adimu iki munggah mapane ning gunung terus adimu lungguh seneng-seneng ning kono ya syukur mbok menawa pancen kuwi firasat jroning aku istikharah kaya wis dituduhake lamun anakku Petruk ki mau bakal munggah derajate bakal mundhak kalungguhane mah syukur ya mayan kaya ngono syukur engko tak tututi enek penake Petruk awake dhewe ya melu ngrasake Pak ayo sinambi ngenteni tekani adimu Petruk mbok menawa pancen keparing enggal rawuh ana ing papan kene ayo awake dhewe ora ketang seneng-seneng urung tembang lan sak tembang sing sajak sore mau durung bisa diaturke eneng sik loro apa kok Kang Gareng ora liya ya ki mau pamundhute para biyada miwas Sinoman ngersake perawan Kalimantan lah iki winginane ning Kalimantan ora nek sing mundhut lah ya wong ning Kalimantan kok aturke gendeng ngono ya wis emoh ayo diaturke perawan Kalimantan
Mergo lakone elok full humor. Ayo diaturke perawan Kalimantan. Ya. Ayo ditata kendange melodine. Ya ora ketang siji-siji diaturke mergo pamundhute akeh. Yen diaturke kabeh mundhak ora tekan gan. Ya. Kagem sing padha isih omongan. Mbok menawa kena kanggo jampining sayah. Lan ngaraketake kekadanganku ya kelawan aku Kang Garing. Multimedia Movie bersama dulur-dulur saking Movie video jerone awake urip iki kudu bisa sak ora-orane gawe senenge liyan gawe bebungah marang sak padha padaning urip jer ing kono jerone awake urip iki ninggali kenangan sing elok ing ngarep diaturke menungso mati ninggalke asma. Yen kewan mati gajah ninggalke gading, macan mati ninggalke lulang, lamun manungsa mati ninggalke asma. Mulane jroning urip aja sok gampang nyepelekake liyan, aja sok gampang ngundamana karo sak padha padaning urip. Yen kowe durung bisa ya ki mau medharake jroning uripmu buka wadimu, tegese yen kowe sik enek reget ning atimu, enek pikiranmu aja sok kala mangsa kowe nyepelekake liyan. Nyepelekke liyan ki grayana jithokmu dhewe dhisik. Ngono. Wah iya ya mo. Wah apik, Mbak. Lah iya mulane Kang saka kuwi menungsa urip iki kudu ngrayai jithoke dhewe sadurunge ngendikake liyan. Awake dhewe iki nggene salah, nggene luput. Ning lupute iki cara dipendhem kaya dene mendhem bangke kaitan saya akeh ning ora rumangsa mendhem. Wekasan malah ngelok-ngelokke tanggane utawa liyane lah kuwi malah dadi ora becik. Wah iya ya mo. Ya. Kanggo mbacutke tembangan kang angka loro pinaka panutup iki mengko ditembangke bareng-bareng. Kula nyuwun berkah malih nok ayo bawa umbul blambangan wis suwe ora dionekke. Ya. Mengko tembange gelang alit digarap bareng-bareng. Ya. Kaya dene ludruk bedayan ngono kae. Iya. Ya, monggo sing ngarep dahar diteruske dahare, sing arep bakso diteruske baksone, sing sajake arep embuh monggo, sing sajake demen karo pentol sik demen-demene monggo dintekke ora ngapa. Kurang ajar wong tuwek kok dilangkai. Ngomong iso kok mau. Iso-iso ya aja ngono dole. Kulawat, kualat. Terus suarane gendeng Mary. Ya. Mamula wong wis dielekke. Mary kok malah arep jempalikan. Arep jenggulitan ki ndeleng awake iki sepira. Kaya umpama Ima ngono iku malik penak. Terus Lia ngono iku malik ya penak. Ida ya penak. Jarwati malik yo mesti bokong isik. Glebuk. Ya ditenono, apa dikira aku ora iso. Ayo terus. Nyaram Yai
kena jejeg kancane. Rumah samu. Iku mang sikilku ki ngenaki pundakmu to, Ren. Kancane ndlosor barang. Tuman. Oh, alah. Ya mergo aku mari ngelek laler iki, lali karo kowe. Ayo jajal. Terus ki, wis ora usah nganggo diam-diaman ae. Heeh. Semare kon malik. Oh, malah nemen. Wis entot kon malik. Sikile nang dhuwur. Banyu cukup ngono. Ora usah awake sing digerakke, tangane tak tunu tahan dulu tak. Dung. Lho. Apik, ora usah petilaan. Lan kita halas kagem para ingkang sami wewungan ingkang tasih nderek-nderek nyengkuyung wewungan wonten Dragung Bapak Suyono ya mugi saged terhibur ugi angsal barokah anggenipun wewungan sedalu natas ya tanah hendah ku Taman Sari Nuswantara. Ya, bareng yuk. Bareng yuk. Lelo lelo. Lelo lelo. Ayo karo jumeneng nduk, shootinge sik mempen iki. Ayo karo jumeneng lolo.
Wes akeh kang diaturake jroning suka kudu eling kanthi waspada sak beja-bejane kang lali isih beja kang iling kanthi waspada. Dole. Jroning kaya dene wit kae tansaya dhuwur, tansaya gedhe angin sing bakal ngrubuhke wit kae mau. Ganti ki mau ayo sing waspada jroning urip iki. Kaya kowe karo aku derajat lan pangkat wis ginaris dene sing gawe urip. Derajate kowe karo aku mung abdi, jroning mung dadi abdi iki ya akeh angin sing bakal nyempyok marang uripku lan kowe kabeh. Dole. Kanthi ki mau ayo awake dhewe kudu waspada. Caketa karo sing gawe urip muga-muga bisa kalaksanan jroning apa kang dadi gegayane awake dhewe. Ayo muga-muga dene lakon iki mengko dipundhut hikmahe, mbok menenek kurang lan lupute nyuning pangaksama. Arep iki kaya ngapa lelakon wis garising kodrat. Gusti bakal nitahake lan nakdirake lelakon najan ora bisa kelakon, waton Gusti Allah Zat sing Maha Agung. Kun fayakun apa kang cinipta bakal dadi. Pramara mangos wamong ambrengeng kadi karuraning kaswase sang kanda wastrat maca leleng-leleng angulati surya mangrangsang wayahum yus amara wayanto surya mangrangsang wayahum yus amara wayanto
Kakang Semaraja kaget kakang ngangku ingkang sowan kakang Ndara Harjuna menika